warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, kita saking kelas kalih welas tiga, kelompok inggih anggotanipun inggih menika Senja, Hasna, Bella, Kirana, Elvira, Tito, lan Gana. Kelompok kita badhe damel daharan lan unjukan tradisional inggih menika klepon lan wedan jahe. Klepon badhe dipundamel kalian Hasna lan Senja kabiyantu dening Kirana. Wedang jahe dipundamel kalian Tito lan Ganang. Bella ingkang badhe nyaosaken daharan kanggo eyang. Sugeng mirsani. Kangge damel klepon ingkang dipun betahaken inggih menika 250 gram glepung ketan ingkang petak, 50 gram glepung wos, 1/2 sendok teh sarem alus, 1/2 jawi sak cekapipun ingkang sampun dipun rajang lembat-lembat, 1/2 lembar rong pandan wangi, kalian klopo ingkang badhe dipun parut kangge ukuran. Nami kula Senja. Nami kula Hasna. Wonten ing wekdal menika kita badhe damel daharan tradisional inggih menika klepon. Toyo sak cekapipun dipun umumaken kinten-kinten 1/2 utawi 3/4 panci. Lajeng toyo sak cekapipun dipun umumaken wonten ing dandang kangge ngukus klopo ingkang badhe dipun parut. Sinambi nenggoni toyanipun umat parut klopo wonten ing parutan sekedhik mawon mboten saha kata-kata. Lajeng kelompok ikan sapun dipun parut dipun lebetakan wonten ing dandang dipun lemei kalian godhong pisang. Lajeng kelompok ikan wonten ing daun pandan dipun alus ketan wonten ing coklat. Lajeng damel adonan saking glepung wos lan glepung ketan. Glepung ketan pun 250 gram. Kalian glepung wos 50 gram dipun campur. Lajeng dipun paringi uyah kinten-kinten 1/2 sendok teh. Lajeng dipun paringi pewarna saking daun pandan sekedhik mawon. Lajeng dipun paringi toyo sak cekapipun. Lajeng dipun campur ngagem pesto. Lajeng
agenanipun dipundamel bunder-bunder. Lajeng dipunsukani cuilan gendis. Lajeng ditutup. Lajeng sasampunipun dibentuk dados bunder, dipun lebetaken wonten panci. Dipun rebus tunggal senggal. Salajengipun klepon dipun paringi urap. Kita badhe damel wedang jahe. Kangge damel wedang jahe ingkang dipun cawisaken inggih menika jahe 3 rimpang, gendis jawi 2 lirang, serai 2 potong, kayu manis. Sarem sak cekapipun. Kaping setunggal jahenipun dipun bakar supados wangi saha empuk. Lajeng dipun kesiki. Niki jahe ingkang sampun dipun resiki saha sampun dibakar ugi. Lajeng jahe nipun kita geprek. Niki jahe ingkang sampun digeprek wangi. Lajeng kita geprek serai. Lajeng kita masak toyo, kita tenggo ngantos umuk. Oke, sak menika toyonipun sampun umuk. Lajeng kita lebetakan jahe. Jahe. Gendis jawi. Serai. Lajeng sarem. Lajeng gendis pasir. Lajeng kita tutup.
pun sampun mateng. Lajeng kita lebetakan wonten teko. Menika wedang jahenipun sampun saged dipun caosaken. Terus matur nuwun ya. Iya, Bu Dulu.